aja kalian klik lan subscribe channel Dermayu. Kun channel pribumi wong Dermayu. Lamun beli subscribe di channel Dermayu berarti orang mendulurkan karo wong Dermayu. Subscribe ya, aja kalian tonton terus channel wong Dermayu, channel wong Dewet. Segala-gala informasi Dermayu tentang Dermayu, kumin Dermayu, angin Dermayu, banyu Dermayu, ana ning channel Dermayu.